Mulyayahin ae. Bene. Ya. Isik wengi lho iki le. Isik jam 4. Sampeyan kok wis bangun. Bubuk neh nah. Nah. Isik jam 4. Nah, mulyayan. Isik jam 4. Yuk bubuk neh. Ndak bubuk neh. Boten. Dan bubuk malih. Isik jam 4. Bubuk neh. Isik jam 4 sayang. Bubuk neh. Ndak bubuk neh. Boten. Emang ndak bubuk neh. Duh. Anak mulap. Wis mulep po. Murep po. 1 1 1 1. Mulep po. Mulep po. Ijo pola. Tapi ndak pareng mangane iki. Ayo mulep. Alah, santuk nak. Le. Ijo pola. Ijo pola. Gak mulep po. Nggih. Tapi ndak oleh maem iki. Sik ndung ijo. Dereng. Heeh. Dolanan dhewe. Nggih. Yo alah. Dolanan dhewe cah. Dolanan dhewe cah. Oh, ngalah. Ora dolan mek kakak. Mboten. Mboten mek kakak. Masak rek. Ya Allah. Ya Allah. Nek salah aku. Delok-deloki. Nggih. Wis bubuk neh. Nek salah wis bubuk. Kok iki engko. Engko lho. Kakak iki. Apa iki kok? Enggak apa. Ya dah. Itu kok nggak pareng. Leok piye engko? Leok piye? Lho ayah cecek ya.
Pon. Ini kok ok lho le. Izin kok ok mah ya. Oh. Nggak diomongin. Kok lek diomongin tapi diomongin ya. Enak diomongin. Jalan-jalan ayo. Jalan-jalan ayo. Yuk. Jalan-jalan ayo. Wis padang iki. Nggih. Yuk. Yuk jalan-jalan ayo. Jalan-jalan yuk. Jalan-jalan yuk. Jalan-jalan yuk. Wah. Wis padang lho, jalan-jalan. Yuk. Oh. Peteng ya. Ya Allah, ini ngapa ngebune kasih tangan ayah iki, tanganmu sebelah iki. Dilepas. Dilepas. Cepat nih. Ngono. Lepasan. Lepasan. Apa sih nggak boleh iki? Luku beneke. Luku. Edet. Luku sawah beneke. Luku beneke. Beneke luku sawah. Ayo beneke.